Iya toh, Bu. Lah aku kuwi lho adek kuwi lho. Oh iya. Heeh. Lah nek sing takok wis Bu Ardi apa Bu Lindra, Bu kabeh. Kabeh. Penting rada buyar fan-fane. Heeh. Yo 2L, yo Arni, yo Agni. Lambe mak tua apa lho ini. Tunggu mesti enak sing dipotong. Nduk, Ya wis lah. oh mangan sik. Sik. Mandeg ning ndi Ya. iki? Iki teng resto napa mboten ngertos kula dijak kok niki. Dadah. Edan-edanan. Tek elok men kae jago saka kepatian. Genah wis mati sek lho, dicemplungi sendang kok iso urip meneh. Jan wis mati lemes-mes lho. Dicemplungne maklub kok urip meneh. Nek ngene terus ngiko iso lho wayangan bar jam 7 isuk iso iki. Ya, apa ya? Semar ora kurang akal. Tak goleke jago karben enggak rampung perkara iki. Protaruna hangutiya sampe skara mangka sangguning sumati marsudi ekaro namake gunane pisante sampodo laken enek opo Kiai metuki marang aku Kedi Wrehatnala. Ndara Kedi Wrehatnala. Sampeyan tek ora tanggap ing swasana lho. Adon-adon jago sing maju kakang sampeyan nggih menika Jagal Abilawa musuh tanding kelawan si Rajamala. Rajamala mati cemplungi sendang urip maneh. Rajamala mati cemplungi sendang urip maneh. Niku sampun marambah makaping-kaping. Niki nek mboten sampeyan tulungi ora bakal rampung perkarane, Den. Apa entuk tulung tinulung Kiai? Tulung tinulung secara sesideman, ngoten. Lah banjur caraku mbantu kepiye Kiai? Ngaten. Sampeyan dhisik tau duwe pusaka peparing saking Bathara Brahma sing jenenge Panah Kiai Brahma Warastra.
panah Kyai Bromo Warastra. Nggih, niku gunane nggih sakniki. Panah Kyai Bromo Warastra sampeyan lepasne saking mriki. Panahe sampeyan ner wonten sendang penguripan Sendang Watari. Ing mriku mangke Sendang Watari bakale aber. Yen Rajamala dicemplungke mriku Rajamala mboten badhe urip malih ning malah bakale mati kobong dadi awu. Mundur ki enggak tak tindakake perkara iki Kyai. Kentekan nakal kowe Balowo. Kowe mesti ora kewagang kentekan nalarmu musuh tanding karo Rajamala. Ayo ketokno kaprawiran lan kadigdayanmu. Ngejak 7 dina 7 beyak ladeni kowe. Wah! Ah! Hei, hei, hei. Yo. Kotak-kotak duduk. Lauta kaya mangkono noyah nayuh Baskara titi mangsa. Budidayane manungsa tan kuwu bedah garise kang kawasa. Risang Rajamala wis tumeka wahyaning mangsa kala. Pinesti janji tan kena den uncati. Sendang Watari ingkang sampun cinemplungan panah Bromo Warastra. Mubal babal dadi geni kocap. Kunar panedyan Rajamala ingkang den cemplungake Sendang Watari. Kobong lebur dadi glepung. Kobong. Cemplungke. Hei! Wah! Mati aku yo! Oh! Rajamala. Aduh. Abrabak suruh kabrahan nanggeget waja mlintir gumbala. Sugal wijiling sabdo. Ya jagat ya dewa ya Bathara. Oh adikku Yayi Rajamala. Adikku sing banget tak tresnani lah kok gugur lebur madyaning Sendang Watari. Hei Jagala Bilawa. Jagone mati botohe sing belani bangsat elek.
aja mlayu. Amuk Suramrata Jayamrata gerbuten aku. Bilawa aja mlayu iki tandhi ana botoe. Jagone mati botoe milani. 1000 bareng maju 100 bareng ambrus. Ayo aja mek mateni Rajamala. Kincaka tandhi ana. Ketokno kaprawiran kadigdayanmu. Sapa no iki no? Sapa iki? Anek wong nek cantik Ram. Piyuh wiwit pucuk rambut nganti tekan jempol sikil babar pisan ora ana getek cacate. He. Sapa jenengmu Cahayu cah manis? Inggih Raden. Menapa Maduka lali, menapa Paduka pangling kalian kula. Kula nate ketemu kalian jengandika Raden. Loh, ketemu ana ngendi? Wonten Keputren Negari Wirata. Kowe sapa? Kula abdine Dewi Utari. Abdine Utari nuwun inggih. Jenengmu nami kula pun Niken Salindri. Yan mek simpak lekoh gombal amoh Mas aku. Perkara Rajamala mati yo bene. Sing penting aku iso pethuk karo dirimu, no. Kowe kuwi disawang saka kadowan pantes disawang saka cedhak ya demes. Wiwit pucuk rambut nganti jempol sikil babar pisan ndak enek getek cacate. Rambut ngembang bakung marake ati bingung, meripat damar kanginan nuwuhke rasa kasmaran, lambene manggis karengat yen pinuju mesem mangu jiwat, payudara wewek ning kathok marake sesek. Lah iki, nyapa to ngono kuwi aku gedhing, aku ngono kuwi aku gedhing. Wis, ora usah dadak tedeng aling-aling tedeng. Ora usah tedeng aling-aling tedeng. Omahmu ngendi, Nduk? Pripun? Omahmu ngendi? Kandangan. Lho. Kowe njaluk apa? Matun ora njaluk tumruning lintang lan rembulan, mesti biakale tak turuti. Wis, saiki ning kene sing enak aku karo kowe. Ayo, kowe arep ngopo? Saiki milih, pilihane nggur loro. Kowe melu aku apa aku melu kowe? Wis, pilihan. Piye? Pilihane mek loro. Kowe melu aku apa aku melu kowe? Nganyo sami mawon ngaten niku ora. Kowe dadi bojoku ya. Dadi bojone Patih Kincakarapa. Kowe bakal tak mulyake, ora bakal tiba ning parang curi, ning bakal tumiba aning kasur babut. Mengke riyen to mengke riyen. Mboten kok ateges kula menika nolak utawi nampik panglamar Paduka. Ya, nanging nyuwun sewu. Piye? Kula menika sampun gadah pasangan, kula menika sampun gadah garwa. Bojomu? Nggih. Bojomu? Bojo kula sanes jalma menungso. Loh, kok ora jalma menungso? Bojo kula nuwun inggih menika wujudipun gandarwa. Wong ayune menik-menik kaya ngene kok duwe bojo genderuwo lho. Lho aja ngenyek genderuwo ki malah iso suwi ngono. Apane nek omong-omongan ki lho. Mangsaku kok.
Dadi bojoku ya. Angsal ning paduka nembung riyin. Nembung nggih. Nembung nang ndi? Nembung dateng garwa kula. Bojomu mapane nang ndi? Wong genderuwo kok. Mapan wonten ing pojok beteng Negari Wirata udakawis nggih setengah kali welas sekedap malih. Panjenengan pethuki mapan wonten ing pojok beteng Negari Wirata mang tembung Salindri arep dipek kincaka rupa ngaten. Jajal dililani napa mboten? Ngono tak tembung. Nggih, mang tembung mengke nek sampun panjenengan tembung kok jagal kok si genderuwo menika kok purun. Heeh. Kula siap siaga dados garwa paduka Raden Kincaka Rupa. Bah, cantik men. Emoh aja sik to. Emoh aja sik to kok njowal-njawil urung-urung kok njowal-njawil lho. Ra kuat aku, Nduk. Aku ra kuat ngono lho. Mengke mawon nek pun kula jenengan pek bojo ibarat sekul mungguing rampadan pinuluka sak wanci-wanci kula ndederek. Ya, yen pancen kaya mengkono tak tembunge sedelok maneh ana pojok beteng Negara Wirata. Inggih, Raden. Ngapa to ngono ora usah njowal-njawil. Emoh aku gedhing aku siin ngono kuwi. Cah wedok modele rada nolak-nolak, rada wegah-wegah ngono mangsamu aku po nyerah ngono. Beyuh malah kaya dijengkrak-jengkrakno aku. Sedelo meneh. Pojok beteng Negara Wirata. Wetukane bojone Salindri sing jarene wujute gendruwo. Melayu ana apa Salindri? Aku tulung ana Bilawa aku digodak-godak. Sing ngoyak-ngoyak kowe sapa? Ngakune jenenge Raden Kincaka Rupa pepatih ana ing Negara Wirata. Lah ngopo kok ngoyak-ngoyak kowe? Raden Kincaka Rupa duwe rasa, duwe tresna karo aku. Kamangka aku ora ngimbangi rasane Raden Kincaka Rupa aku dioyak-oyak. Dipeksa kon dadi bojone ya ampun nek nyawang aku kon dhuwur mengisor munggah medun bareng tekan dada mandeg suwi ngono. Yo mripate karo dikiyer-kiyerne irunge dipitet ngono lambene dicokot ngisor ngono. Aku gila, aku gila. Lanjur piye? Aku ngaku nek aku duwe bojo gendruwo. Sapa kuwi? Tak pakakne kowe ya Bilawa. Aku kowe dadi ya gendruwo tok-tok men. Apa kuwi? Etok-etoke mapan ana pojok beteng Negara Wirata mengko nek wis nembung karo kowe gek sampurnakno Purbawasesa tak pasrahne aku. Aku kok dadi ndruwo. Wis to gelem nek ora ngono ora enggal rampung sing dadi perkarane ya patenane Kincaka Rupa. Di bojone niken. Metuwa. Wis ning mapan ning pojok beteng Negara Wirata iki wis udakara jam meh 11:30. Ayo, tak tunggu. Bojomu tak jaluk. Aku tresna karo bojomu. Wulungna bojomu kanggo Kincaka Rupa.
jiwa mancing. Ah! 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 Go! Burung atur ing anjongan sayati batas waspo ngiring jiwa mancing. Seburung atur ing anjongan sayati batas waspo ngiring jiwa mancing. Mampir Mampir, mampir. Mampir, mampir. Malam ini sungguh malam yang jagung. Lama tak jumpa ingin bertemu kasihku. Tapi jalan kulihat keramaian. Oh ternyata tertunjukkan wayang. Terserahkan mengatur dermawan.
Alhamdulillah wa syukurillah. Wala haula wala quwata illa billah. Ama ba'du nduk. Anakku sing ndak tresnani, anakku sing ayu-ayu dhewe, sing moblong-moblong dhewe. Anakku bocah ayu Limbuk. Ana dawuhmu apa, Mak? Nimbali karo anakmu aku Limbuk. Leren sawetara ya nok kanggo srana unjal ambekan lan kanggo srana ngaturake apa ta wigatine aku karo kowe marak sowan tinimbalan. Ngono ya, Mak. Nggih. Sadurungake matur kang maneka warna ya luwih dhisik anakku Limbuk. Ndak kanthi ya kuwi ngunjukake rasa puja lan puji syukur. Ngunjukake rasa puja lan puji syukur kang jero. Kunjuk marang Gusti ingkang murbeng dumadi Allah Subhanahu wa taala Tuhan yang Maha Esa Hyang Widiwasa. Ngono ya, Mak. Ya, sebabe apa? Sebabe aku karo kowe Limbuk isih pinaringan ya kuwi kesehatan, kenikmatan, kesehatan kang sarta kebagas warasan. Iya, muka tanpa nikmat lan berkah barokah saka pangeran aku karo kowe bisa manunggal kang sarta tunggalan ana ing adicara bengi iki lek-lekan bareng tirakatan bareng mapan ana ing kene nduk. Oh ngono ya, Mak. Iya. Lah banjur bengi iki mengeti adicara apa kok sajak leh gayeng gumarenggeng wiwit sore. Anakmu Limbuk nyadong dawuh, Mak. Iki ngene ya, Nok. Iya. Bengi iki adicarane ya kuwi tidak lain dan tidak bukan. Iya. Ya kuwi PHBN peringatan Hari Besar Nasional. Oh ngono. Agustusan bulan kemerdekaan. Oh ngono. Sing ngadani, sing gelar utawa sing ngadani ya kuwi para pepunden-pepundenku. Ngono. Para pepunden-pepundenku, para warga masyarakat ingkang lenggah mapan ana ing dusun Tinampuh, Desa Puh Kerep, Kecamatan Rejoso, Kadipaten Nganjuk. Oh ngono ya, Mak. Pancen kaya mangkono no. Dadi iki acarane PHBN Agustusan mengeti bulan kemerdekaane negarane awake dhewe, Negara Kesatuan Republik Indonesia ke-80 tahun ya, Mak. Pancen bener kaya mangkono no. Mula wis sak pantese, wis sak wajibe, wis sak trepe. Aku karo Limbuk ngaturake panuwun kang tanpa upama, terima kasih yang sangat banyak. Ngaturke panuwun kang tanpa pepindhan. Bener kunjuk marang sapa wae, Mak. Nun inggih punika ingkang angka setunggal, nun inggih kula kunjukaken panuwun dumateng ingkang angka setunggal Bapak Ketua Panitia ingkang ikut andil lumadining suksesi pagelaran bengi iki. Yen ora kleru ingkang dipun pandegani dening Bapak Tarsana ngono. Sak rombongan panitia komplit. Iya, ngaturke panuwun. Bapak kami tuwa, Bapak Suwarno, Bapak Joko Boyo, Bapak Suhardi. Uga ngaturake panuwun kang tanpa pepindhan kunjuk pepundenku kepala desa ingkang mau sore sambutan kang diwakili dening Ibu Puji Rahayu. Oh ngono ya, Mak. Sing wis medhar sabda paring dawuh pangandikan mau sore. Pancen bener kaya mangkono no. Lan uga ora lali, Nduk, ora lali. Uga mengucapkan terima kasih yang sangat banyak. Untuk seluruh para warga masyarakat, para pepunden-pepundenku kang lenggah mapan ana ing dusun Tinampuh, Desa Puh Kerep, Kecamatan Rejoso, yang sudah memberikan kepercayaan sepenuhnya kanggo awake dhewe sak kanca, kanggo paring lelipur, ternyatane awake dhewe sing ketiban sampur, gelar kelir gantung gong paring hiburan kanggo seluruh para warga masyarakat kang lenggah mapan ana ing dusun Tinampuh kang bengi iki wis kasembadan gelar adicara ya kuwi Agustusan utawa PHBN. Nggih yung nggih ngestokake dawuh. Apa meneh jare
panitia yen ku nampa dawuh mau sore kepara adicarane ora mung bengi iki wayangan, ora mung wayangan no. Heeh. Ning uga sok disambung ana meneh adicara jalan santai. Oh, jalan santai. Heeh. Kuwi uga masih dalam rangkaian runtutan benang merah bulan kemerdekaan mengeti PHBN warga masyarakat dusun Tinampuh. Alhamdulillah wa syukurillah. Bengi iki wis kasembadan awake dhewe sak kanca sowan marak mangarsa jembarke srawung, jembarke silaturahmi karo para warga masyarakat Tinampuh ya, Mak. Pancen bener kaya mangkono. Apa meneh wong gelar wayang kaya ngene iki wis sering tak aturke to, Nok. Heeh. Ngene iki sing diuntungkan ora mung pelaku senine. Oh ngono. Heeh. Sing diuntungkan ora mung pelaku senine ning akeh faktor, akeh sektor sing ikut ya kuwi merasa diuntungkan oleh tergelarnya seni dan budaya, utamane pagelaran wayang kulit tuladane kaya bengi iki. Oh ngono ya, Mak. Heeh. Ora mung dalang pengrawit sinden sing kecipratan rejeki, heeh. Ning panggung terop uga melu kecipratan rejeki, rezekine wong Tinampuh. Heeh, sound system uga mangkono, heeh. Durung sing padha dodolan, heeh. Kuwi kabeh yo ikut andil mengais rejeki dalam pagelaran wayang kulit. Tegese dalam pagelaran seni dan budaya, contone wayang kulit. Tegese ekonomi utawa UMKM berputar ya, Mak. Berputar, no. Iya, ekonomine iso bangkit mergo akeh sing ngrasake merasa diuntungkan dengan adanya terselenggaranya pagelaran seni dan budaya, pagelaran wayang kulit kaya sing diadani dening para warga masyarakat kang mapan ana ing dusun Tinampuh. Pancen bener kaya mangkono, no. Nggih, ngestokke dawuh. Heeh. Aku gumun setahun jembleng serendeng kok, Nok. Gumun setahun jembleng serendeng. Iya. Gumune babakan apa, gumune perkara apa, Mak. Ning kene iki ana ing dusun Tinampuh wis suwe banget ora digelar adicara ya kuwi wayang kulit. Oh ngono. Heeh. Wis suwe banget ora nggelar kabudayan seni lan budaya utamane wayang kulit. Wis suwe banget, no. Iya. Iki lagi dienekke meneh, lagi diadani meneh. Oh ngono. Ternyatane ora tau gelar wayang kulit, bengi iki sepisan gelar wayang kulit, antusias karo apresiasine para warga masyarakat kang lenggah ana Tinampuh luar biasa, patut diacungi jempol dua. Tepuk tangan untuk suasana pada malam hari ini. Wah ya. Iya, hebat luar biasa dusun Tinampuh, hebat luar biasa, no. Iya. Idep-idepe menyelam sambil minum air awake dhewe rene golek rejeki, karo nyambung paseduluran, tambah sedulur tambah rejeki, tambah sedulur tambah rejeki. Tembunge agama wis ngandharake, sok sapa sing seneng nyambung tali silaturahmi, tali paseduluran fa insyaallah bakal dijembarke rezekine, didawake sing dadi umure. Wah iya, iya ya, Mak. Pancen sing disuwun kaya mangkono. Apa meneh panitiane, panitia? Panitia PHBN kang lenggah ana ing dusun Tinampuh, dulur-dulurku panitia kompak wiwit sore ya, Mak. Kompak seragaman. Iya, Sing wedok ya seragaman. Oh iya, kabeh tuwa enom dadi panitia iso ketok kompak lek diseragami. Mau ana sing lemu siji. Iya. Sapa? Jenenge nek ora kleru miatun sapa lho? Wonge lemu nek mlaku egak-egok kaya mentok dobolen, no. Oh iya. Iya, luar biasa. Njaluk foto iban bolak-balik. Njaluk foto aku sih lugasan rong macak dalang njaluk foto. Bareng macak dalang aku kesusu munggah sambutan wis bar arep wayangan diawiti. Gamelane dindek gur perkara njaluk foto. Oh iya. Iya, njaluk foto. Majane wis talu ning dindek gur perkara foto, no. Oh iya, nuruti sapa? Nuruti miatun kuwi lho. Iya, njaluk foto. Nek njaluk foto no gayane ning dhuwur panggung wong beyo jaim ram. Iya.
Gayane diayu-ayune, gayane di feminim-feminim-ne. Iya. Bareng ning ngisor panggung mau, yo miatun nek foto susun dikelet-keletnya aku kok, Nduk. Iya, miatun, ya. Iya, Sing bakun jurung pandonga ya, Mak. Sing bakun jurung pandonga no. Iya. Kanggo warga masyarakat kang lenggah ana ing tinampuh. Oh iya, Kang bengi iki wis kasembadan, ngadani adicara ya kuwi PHBN peringatan Hari Besar Nasional Bulan Kemerdekaan, negarane awake dhewe, Negara Kesatuan Republik Indonesia sing wis ngancik yuswa ya kuwi ke-80 tahun. Dongaku banyu mili kanggo warga masyarakat kang mapan ana ing ya kuwi tinampuh. Dongamu kepiye, Mak? Dongaku banyu mili ya kuwi muga-muga sabubare seluruh rangkaian adicara PHBN peringatan Hari Besar Nasional kang diadani dening para warga kang mapan ana ing dusun tinampuh. Muga-muga warga masyarakat dusun tinampuh pendak dina saya tumata Allahumma. Pendak sasi tambah rejeki Allahumma. Pendak tahun berkah barokah tansah tumurun Allahumma. Satemah apa sing dadi gegayuane sembodo kang jinangka, rahayu kang tinemu, basuki kang kaesti, gagah ingkang jinangkah. Dusun tinampuh dadya dusun sing baldatun thayyibatun warupun ghafur, gemah ripah loh jinawi karta tata raharja, murah sandang kelawan pangan, cinaketa ing kamulyan tinebena saking bencana alam Allahumma. Amin amin ya rabbal alamin. Jebul kae sing tak anti-anti wis teko mrene yo Wis rada suwe kabar nisan ora krungu kabare sajake rada alen mung tansah ngerti impen yen pinuju geget lati esami merati wis mari kangen muga-muga tansah tetep hatiku ngerti tetrep amulan mitra kang pacet mari kangen kula sira netra kangen biasa as jebul kae sing anti-anti wis teko mrene wis rada suwe kabar pisan ora krungu kabare sajake rada alen mung tansah dadi impen yen pinuju geget lagi SMBA merahati wis mari kangen muga-muga tansah tetep hatiku dadi tetrep amulan mitra kang pacet mari kangen kula sira netra kangen biasa
iki uga ana pengumuman saka panitia no. Oh ngono ya Mak. Saka ya kuwi saka pengurus ranting Nahdlatul Ulama Tinampuh Puh Kerep Rejoso. Oh ngono. Diwaca. Iki katone undangan. Ki anu, wis acarane wis njaluk ning gurine gitu Pak. Tak kira lek undangan. Ki lho njaluk request panitia. Wah ya, setunggal sesideman angka kalih podang kuning angka 3 kutut manggung. Wah ya. Ya. Iya, dipinangkani ngono. Ya. Pagelaran bengi iki ya, juga disiarkan langsung. Ya. Ya kuwi lumantar channel YouTube Asta Brata Media. Wo ngono ya Mak. Dadi iki sing kepareng mirsani ora mung penonton kang lenggah ana ing tinampuh, nanging iki uga dipirsani karo para sutresna budaya, wabil khusus pecinta wayang kulit, uga melu ndongake para warga dusun tinampuh anggone kagungan kersa. Ya kuwi gelar adicara PHBN peringatan Hari Besar Nasional ya Mak. Wah, luar biasa. Ya, Iki kanca-kanca sowan komplit no. Ya. Saka Sanggar Seni Asta Brata kang mijil saka Jalan Mastrip, Gandung Kidul, Kecamatan Nganjuk, Kadipaten Nganjuk. Iya ya Mak, iya ngestokke dawuh. Ana ing sasi Agustus, ya. Ana ing sasi Agustus iki awake dhewe diparingi leren nggur kari tanggal 22 karo 26. Ngono. Liyane awake dhewe nggo nyambut gawe no. Oh iya, njaluk donga pangestune para warga masyarakat dusun tinampuh, muga-muga aku sak kanca Sanggar Seni Asta Brata tansah pinaringan kuat sehat, ya. Ukuh bakuh tansah semangat lan adoh saka lelara. Oh iya, amin ya rabbal alamin. Sesuk cek mbacut, sesuk ana ing ya kuwi Keranggan Kampung Baru Tanjung Anom. Ngono. Esuk bintang tamune yen ora kleru Pak D Gareng Semarang. Ngono. Pak D Gareng asli. Build up, Gareng build up. Karo Mbak Elisa Orkarus. Ngono ya Mak. Sesuk bengi ana ing Kampung Baru. Lakone Gatotkaca dadi ratu no. Ngono. Ning Keranggan Kampung Baru sesuk bengi. Ya. Monggo para warga masyarakat tinampuh menawi senggang menawi longgar, ya. Aturan merapat ana ing lokasi, lek-lekan bareng, tirakatan bareng, kelawan Sanggar Seni Asta Brata. Wah iya Mak, iya ngestokke dawuh. Nduk, piye? Iki gandeng adicarane Agustusan, ya PHBN. Kurang afdol rasane nek awake dhewe ora ngumandangke ya kuwi lagu-lagu yang bernapaskan tentang perjuangan. Ngono ya Mak. Kanggo ngubar jiwa nasionalisme, jiwa patriotisme para warga masyarakat, bocah-bocah nom-noman Karang Taruna kang mapan ana ing dusun tinampuh. Pancen bener no. Ya kuwi jiwa nasionalisme, jiwa patriotisme kudu tetep dipupuk NKRI harga mati. Ngono ya Mak. Diwiwiti saka lancaran 45 ning iki mengko dibawani luwih dhisik. Oh ya. Lancaran 45. Lancaran 45 orang rambahan. Karya besare ya kuwi cakepane sing yasa utawa sing nganggit, lirike, ya kuwi Bung Karno, presiden pertama Republik Indonesia. Oh iya, ning aransemene digarap kelawan Ki Narto Sabdo, pepunden dalang swargi. Iya. Lancaran 45 rong rambahan, mengko gek dibacutke dene lagu-lagu perjuangan. Ngono Mak. Ning di wiwiti luwih dhisik nganggo bawa. Ngendone swasana kang kenceng no. Karben ngregengake kahanane dimene luwih gayeng. Iya Mak, iya ngestokke dawuh. Monggo Mas Heru dipun salirani bawanipun. Oh iya, monggo Mas.